Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih.
Suaraning wadya kang lumampah kumpul sajurut-jurut watoto tancarup Dani Romet Tuwacom yang penting ungkung Risang mekona onto Kang mi Cucu ing Prawadya bala ing menika Kanjeng Rama ingkang ketingal kundur ing kasatriyan Nguntara katon kembeng-kembeng nitra kekalih keparing kula nyuwun dawuh inggih aradene keparing kula nyuwun dawuh iya nggir bisa warna balik wing kasatriyan aku bakal pamit marang kang ibu paduka badhe tindak pundi Kanjeng Rama nggir ngerti ya lamun iki mau ingsun lan kang wa kumba karena tinimbalan swanana ngarsani kang wa ngalengka kakanthi sarasean jroning sarasen kang dirembuk mung kejaba anggone praja ngalengka diaba nganoman dutani Sri Rama Wijaya Kang Rama matur menawa karep ninggal tentrem praja ngalengka supaya wong ing wong ngalengka ngundurake Dewi Sinta mring Sri Rama nanging tutur ketawur pamrayogane pun Rama dianggep lamun nyentulani marang kersane kengwa kengwa banjur duka nganti kewetu pangandikane pun Rama katundung saka ngalengka nggir mula panasetyaning pun Rama aku ora bakal bali marang ngalengka lamun kang wadasa moko ora ngundurake Dewi Sinta waduh Kanjeng Rama menawi tetela mekaten kula badhe nderek jeng ngarep paduka Rama semanten ugi kula raden
kulo badhe nderek jengkar paduka awit kulo sampun prasetyo kulo seramaken gesang kulo kagem paduka Raden. Nggir. Si raja kebondor so sedih. Sira ndak pasrai marang karajaning kasatriyan Nguntoro. Mesake para kawula kang isih butuh pengayoman. Ya mung kowe kang ndak pinitaya nyuli kelawan Purama. Pun Rama bakal jengkar melu marang manusa kang nengenake marang rahayune Brayan Agung. Kanthi pun wae bakal suwita marang Prabu Rama. Menawi ngaten kula namung ngestaken dawuh Pak Sabda Paduka Rama, semanten ugi kula namung ngestaken dawuh. Kakang Patih, tak jaluk sira kang ngembani marang putraku Bisawarna. Njer Bisawarna, pun Rama bakal pamit marang kang ibu. Pengrasaku iki mengko bakal ana dayah saka Ngalengka. Mangsa bodho ngono bakal renggulangi, kok ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Manguning tias mung binangun ning manung suling ngomong sik kewala kaya butulor panjriting turang gesti rekata ingkang tuaca lelayu sepi nadyan mung sithik wadya Ngalengka pranyata bisa mbombong ora pangling siwa Patih Kertabangsa inggih kula pun Kertabangsa uwi gatos ingkang gundi dene paduka Raden Trinetra nganti wadya bolos kelas papan rawuh ing parang Kuntoro mriki ora ana Patih rawuh kuwi wigati bakal methuk paman Gunawan. Tak boyong marang Prasa Ngalengka. Hawit pengki iki Kanjeng Dewa Jis paring pangapura marang paman Gunawan. Nyuwun pangapunten. Raden Gumaon rumaos mboten gadah kelepatan kalian sinuwun Prabu Rahwana. Mila kula kinten mboten perlu sinuwun Ngalengka paring pangapura. Wopati. Ucapmu bareng tak rasake kok malah ngetokke gendongku malungkung, eh? Anggep apa? Kowe matur yen paman Gunawan ora luput marang Kanjeng Dewaji. Lakar mengaten kawontenanipun Raden. Pedal aku ngrewes marang rembugmu. Ayo. Aku larapno ning sane paman Gunawan. Nyun pangapunten. Raden Gunawan mboten kersa nampi tamu sinten kemawon. Sampun to jeng ngandika. Mbah nggih Kang Rama Prabu Rahwana pisan mokal saged pinanggih. Wah, menungsa ora toto.
Orek lebih gatin, congkirap nyawamu panas. Arat, yo. Orang kena kaiman ku mati. Thank you.
dari sirah ayo nono weh Dian oh eh Dian hah oh hitbo wah hatto wah hei wah wah hitet wah tandak weh wah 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 iya, wet, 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 wah! Oh, ah, ah! Wah! Wet, wet, iya! Sumpaan aman wah ho oh. Wat wat tenan aku wat wat mongsoku klekon mati saka tangan gue mau tiar kowe ayo anggapmu apa duh ora apa-apa mundur kabeh Purwadya gulungan genderamu bongkoro gamanmu ojo semerwet ongalit menggung prawiro sandi ayo maju ojo ijen wih ayo, di mungsuh kepala
ayuh bisa warna ayo nono wah ya hei wah hut hei ho hut mati kowe ho Nusuri kopal, ayo.